Jepang dicampur Belanda. Wah, kowe ora ero dadine kowe. Apa? Perang Dunia Kedua. Kok iso. Makanan kok iso perang dunia kedua. Kowe dadi koki, poso-poso ngene iki apa ya gak kowe iki gak lali. Lali piye? Mangan ini. Masakmu. Lho. Malah penak koki iki istimewane koki nek bulan puasa ngene iki. Bulan puasa ngene iki wis sip wis. Kowe dadi ora poso? Sapa sing ngomong? Pangga poso. Lho masak iki lho ndelok rasa iki piye? Angger pokoke masak apa ya ndek ndukure jam. Aku wingi ngincipi iki prantek 2 mangkok. Sik tanah. Wong poso-poso nyicipi ora ngono batal lho. Jare nyicipi iki mung ning nggen rasa to. Ning nggen rasa ngene kae to. Ning nyatane aku nyicipi wingi iki ra krasa. Akhire ra entek 2 mangkok per anakku. Jenenge babas iku jenenge. Ora ngono, pancene wong masakane asistenku ki ora kaya dene aku. Oh, dadi enek gerus barang iki enek cara saiki ki blender lho. Iya. Ha iki wis teknologi tinggi ora luwes kaya jaman nom-nom aku mbiyen. Lah carane? Nganggo sambel ki lah ngene iki, Pak. Nah, iki keluwesan tangan. Nah, dadi rasa enake saka keluwesan. Lho iya, karo meneh maca donga ngene iki supaya lho, dongane ya nyebut asmane Allah bismillahirrahmanirrahim. Terus Alek mesin ora iso ndonga. Iya. Mesin ora iso ndonga. Dadi masakan iki saka carane masak. Iya. Mulane hotel sing tak elok iki mesti laris kok. Iya. Laris. Tapi kok pindah-pindah? Aku ya ngeromulan nyolongan dadi. Hotele laris kok ngono. Ora ngono pindah-pindah iki tegese lho wong ki ya ndeleng to. Wo nang wis barang wis profesional ngono kono kok luwih penak pindah to. Mengembangkan sayap meneh supaya luwih profesional utawa luwih akeh tantangane pindah meneh. Aku wis ora mung trima bintang 5. Lho. Dadi hotel bintang 5 iku kowe wis tau ngebon ngono. Rumah samu hotel sing paling apik ning Jakarta iki. Sing masak sapa? Lho. Sampai tekan hotel Jakarta. Hotel ning Jakarta iki sing masak sapa takono. Sing masak. Takono. Lha aku iki aku ora ero. Lah ya takono. Wong aku kok kon takoni nang Jakarta kok. Iya rono ngono lho. Aku pengen roh ya. Oh iku iso-iso. Tapi ya belajar masak sederhana ini kan bojoku ini kan padahal wong masak ki nun sewu. Iki lek keadaan poso iki kadang-kadang yo lali sing didep iki. Gitu. Kok iso bojoku poso iki winginane iki yo ora ngerti aku. Masak sayur iki. Iya. Bareng duk buka sayur tak wanyep era. Lho. Lho gare gegeran iki perkara alasane opo? Poso aku. Mari nyicipi yo ora wani. Wah, kleru. Carane iki kleru bojomu iki kurang pengalaman. Masak iki umpamane kaya aku wingi lho. Ya apa? Aku wingi nganggo anu to, masak lalapan to. Nggo buka iki lalapan. Dadi tamu-tamu hotel iki tak sajikan lalapan. Iki waktu buka kuwi. Oh, sambel Makassar. Sambel Makassar. Sambel Semarang. Sambel Surabaya. Nglumpuk kabeh. Lho. Dadi kowe ning Semarang ning Makassar bareng nung golek sambel iku. Modar apa rumah iki ciri khas lho. Ciri khas. Makassar iki mesti enak sambel, mesti enak jeruke. Lho. Dadi ono ciri-cirine per daerah. Iya per daerah dhewe-dhewe. Semarang iki mesti nganggo terasi. Semarang mesti ono terasi. Nganggo terasi. Terus rada ngetan titik. Rada ngetan sithik Rembang to. Rembang iki mesti dikeceri kaos kaki. Sedalah. Iso-iso wong kok iso ngomong dikeceri. Iki enek blimbing wuluhe. Oh, blimbing wulu. Oh. Sampai tekan sambel. Sambel ngono. Wis sampean dadi wong lanang ngono cupak. Sik. Dadi wong lanang aku wis lanang kok. Lah iya sampean dadi wong lanang ngene iki lho. Iku wong lanang sing cupak. Sampai rotrasi barang iki lho. Lho, aku iki gawe iki ya. Mulai aku bojoku masak sayur sing anyep kaya ngono, gare gegeran. Sesuk iki bojoku mulai poso. Iki tak sewakno wong sing ora poso. Lho,
Sapa iku sing ora Dadi wonge masak ki bojoku masak. Wong cuma melet ning pinggire. Iya. Dadi uncep melet trip. Asin legi, dhek jawab ngono to, 2 juta. Dino. Saking wedine bojoku lek posone iki batal. Ora deh, sing mbok bayarne ambek sing mbok pangan kok larang sing mbok bayarne. Kowe iki pangan apa? Anu, sing mbok pangan iki apa kok bayarane 2 juta iki lho. Nyicipi ngono tok ya kacang. Halah mula sing imbang belas ngawur tok. Mestine Lah sing melet iku. Sing melet apa iki? Lah sing melet iki sing ngatene gawe nyicipi iku. Iku sing bagian wong sing ora poso iki tak kok melet ning dapur kuwi. Dadi melet ning dapurmu? Tok. Ora. Kaya. Sengaja ini. Ora ngono jaremu ki ngomong. Kowe iki dadi kowe iki nganggo tenagane wong melet ning jen ke dapur. Iya. Lah iki dapure sapa? Lah ya dapurmu ta? Iya. Lah ya dadi meleti dapurmu. Lho sik ta. Ora, tegese iki nyicipi panganan. Ora iya, mula sing cetok. Sekali 1 hari dalam puasa itu 2 juta. Ya, jadi aku iki golek wong iki bagian melek. Soale apa? Begitu sahur, begitu buka, leh. Wong biasane mangan ki enak, perkara jangan ki asin, pedes iki ora krasa blas. Seluruh kru Odan mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Marhaban ya